Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, kene. Nggih, Pak, matur nuwun. Kene. Wah, ya bener iki dolan-dolan ngono ku lho. Nggih. Duh, kok kasu nih. Biasa. Ayo. Ya. Tuh, mokok nih. Oke. Ya padha rokok ya. Cocok. Nggih. Ya kuwi anake ming ngono-ngono kuwi rokok-rokokane alami. Napa? Dhewe ki mbang ya kading kolom iki kan. Piye kabare? Alhamdulillah sehat, Pak. Ya, alhamdulillah penting kabeh padha sehat. Nggih. Niki napa, Pak? Kakak karo KTP-ne wong-wong kuwi sing wis dadi. Niki gratis, Pak. Gratis pamong sedayo ndak dilawan. Ya ngene iki Jun. Nek sekolah dhuwur ki nek nggo ngurus administrasi masyarakat. Lah kowe piye Jun nek ora neruske? Ayo piyong ya bapak aku ya rasa mlaku ya renek ragate. Jajale kowe sing sekolah dhuwur SMK Dikil tak petheki. Apa? Sapa presiden Indonesia saiki? Prabowo Subianto, Wakile Gibran Raka Buming Raka, penyanyi India sing viral. Sahrukan, Lah nek dukun bayi sing nangani presiden Amerika sapa? aduh lah pedhamu kate ya saya mrono-mrono to Jun. Iya ora ngerti aku. Cek piye ngono iki? Wes. Ya wes ora usah dadi perdebatan. Sing penting dadi murid kuwi tetep kudu sregep. Ngesaharit nganti landhep Jon Jun. Dadi murid kudu sing sregep.